Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin sagunging para rawuh ingkang satuhu kinurmatan linangkung panjenenganipun para wini sepuh, para sesepuh, para alim ulama alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah derek kalebeteni pangarsanipun para pangbating praja Desa Mangunsari Sidomukti Salatiga ingkang tansah sinudarsana, ingkang tansah kala bekteni pangarsanipun para alim, para ulama, para bapak kiai ingkang boten waget kala sebat asma karimipun setunggal boga setunggal sedaya ingkang tansah kala ajeng-ajeng barokah ilmunipun ingkang tansah kala bekteni pangarsanipun panjenenganipun Bapak Sumarsono dalah Ibu Rukimah Sagotra ingkang tansah kala mulyakaken pangarsanipun sedaya para pinelenggah tamu undangan kakung Sumawon Putri ingkang tansah kumulyakaken rahimakumullah. Keparenga kawula nderek sowan matur. Saderepun kala matur monggo kula dherekaken. Kita sesarang tansah muji syukur wonten ngarsa ayana dalem Allah Subhanahu wa taala dene wonten kaladangan enjang punika kala panjenengan alhamdulillah tansah pinaringan rahayu keselamatan sahingga adicara pasrah pinangan putri ing enjang punika wilujengen boten panggih rubeda menapa-menapa. Mugia pikempal menika andadosaken tami amal silaturahim ingkang butuh kemanfaat. Manfaat minat dunya ilal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping kalih kawula cumandaka sowan ing ngarsa panjenengan utaminipun. Panjenenganipun Bapak Sumarsono dalah Ibu Sagotra ugi ingkang minangka dutanipun Bapak Sulistyo ingkang tansah kula hormati kamiyaken nyuwun pamunten bilih samangke pamatur kawula minangka duta atur saking panjenenganipun Bapak Damingun kathah kelepatenipun kalap kang sedipun atur nyuwun agung cekaplan pangapunten. Sepindah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kaping kalih kawula minangka sesulih atur saking panjenenganipun Bapak Damingun dalah Segroyat Sabrayat Sagotra ngaturaken salam silaturahim lan salam taklim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Damingun dalah Ibu Mairah wonten kala dalem menika nyeraya dhumateng kawula minangka aturipun. Panjenenganipun boten saged sowan piyambak amargi saking ageng bingai manah bilih panjenenganipun alhamdulillah saged netepi darmaning aspuh
rikala dinten Setu wanci jam 09.00 saged alhamdulillah ngijabaken putra putrinipun ingkang asma Tri Mutahharoh pikantuk Nakmas Aditya Indra Rukmana putra kakungipun Bapak Sumarsono dalah Ibu Rukmimah kanthi pambang mboten pambang menapa wilujeng mboten mangke alangan setunggal punapa kanthi menika panjenenganipun ing enjang punika samangke masrahaken putra putrinipun dumateng panjenenganipun Bapak Sumarsono dalah Ibu Rukmimah Sigularga. Panjenenganipun ageng bengi manah saged netepi dharma sepuh nyroya ngutus dumateng kawula sebatas matur ingkang dados kawigatosanipun. Anamung nyun pamunten bilih samangke atur kawula niki bahasa Kebumen Pak. Kirang alus nyun ageng cekap lan pangapunten. Saderipun kawula kapasrahaken. Nyun pamunten bilih anak kawula Tri Mutahharoh menika sinaosa anginipun bibenau sekolah menika nggih inggil nggih UGM sarjana anamung sejatosipun megayutan kalian seserepan kulawargi estri ngladosi kakungipun lan sanes-sanesipun menika saking jebul ing penggalih saking menika samangke nyuwun sumangga anak kawula Tri Mutahharoh kak kula wentah ingkang samestinipun kanthi menika saged ngladosi dumateng kakungipun ugi bektos dumateng tiyang sepuh morospahipun lan migunani manfaat dumateng tangga balaih tangga tepalih agami dunya lan akhiratipun amargi saestu menika lare tebih saking yang sepuh sekolah teng Jogja mondok langsung kerja niku jarang kali bapakipun saking menika kula ngantu-antu samangke kula hontahipun amargi samangke insyaallah Tri Mutahharoh menika sampun dados putra mantunipun monggo dipun paringi serpan ingkang sak kata-kataipun saking menika saged ngladosi kakungipun ingkang samangke dados harapanipun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saged kawujudaken ingkang kaping kalih ingkang salajengipun bilih panjenenganipun Bapak Damingun kintu salam taklim dumateng Bapak Sumarsono dalah Ibu Rukmimah Sigularga ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pono pinenggah kakung Sumawarti rahimakumullah ingkang saged kaaturaken mekaten dene samangke sak bibaripun adicara punika kula sak rombongan sak panguyungipun nyuwun pamit mugi-mugi kanthi barokah panjenengan wonten ing perjalanan mboten pambang menapa saged wangsul wonten ing Gadungrejo Kecamatan Kirong Kabupaten Kebumen anamung nyuwun ageng pamunten bilih kawula wonten ing mriki sak rombongan sak pangomyong wiwit kala wau dalu ngantos enjang punika mboten saged ingkang saestanipun namung dados damel keluarga Bapak Sumarsono kepara langkung pasugatan kangge nyipeng wonten ing hotel niki nggih lengkip enjang-enjang sampun dipun suguh bubur tumpang niki bubur tumpang wonten Kebumen namung bubur ayam niki bubur tumpang saestu dados marming penggalih para kanca ingkang nderekaken mugiya sedaya kesaenan panjenenganipun Bapak Sumarsono dalah Ibu Rukmimah Sagotra dipun paringi piwales ingkang langkung sae saking Allah Subhanahu wa taala dados amal barokahipun mekaten ingkang sedaya aturaken minangka sesuli atur nyun pamunten monggo samangke anak kula
kula pasrahaken kanthi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyyil anak kula Trimuthaharoh kawula pasrahaken sak wonten-wontenipun. Akhiron wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.